setengah wengi kowe. Mampir tuku soto. Bosen mek sego goreng, mie goreng. Wayahe Pak Jono. Assalamualaikum, Pak. Salam. Badhe maem, Pak. Mampir. Nggih. Pak Jono langganan. Pak soto legendaris Kalidami. Kalidami goeng-goan dulur ape mlebu jojoran. Iya nek gapura Pak Karno. Mangkale becak-becak iki. Kula kira pun wangsul, Pak. Nggih, jambi dan biasa wangsul. Jam 12 sing jam 11 sing nekat bangun mriki. Mangan kok goreng, mie goreng bosen mlayu wae. Soto Pak Jono. Kulit nggih, Pak. Enten Balungan purun. Iki soto legendaris bro kecil di Wesono iki, Pak Jono iki. Nggih, Pak nggih. Jaman pinten, Pak? Tahun pinten, Pak, punen? Lali. Lali, orang tua tahun lebih nggih. Pak Jono to. Jaman becak wakeh iki wis dodolan nang kene. Lho soto niku. Lho. Soto ayam Lamongan Pak Jono. Itu lah sopo. Dalam? Eh sopo. Ini kita dapat promosi Pak. Ben tak kenal sampean. Ben apa mlebu kayak kenang-kenangan nek jojoran iki ono Kalidami ono soto paling enak. Pak Jono lek lho. Dagingnya ayam ya. Ejan. Pun. Nek awakmu bingung tengah wengi luwe, mampir ae nang warung soto Pak Jono. Buka sampe jam 12. Sore buka jam piro, Pak? Mari, Pak. Mari mager wis buka dulur. Gak usah bingung. Wis enak-enak sotone. Wis ngiler, Bro. Oke, saiki wae mangan. Lho dulur penampakane lho ndak syarat-syarat ngene kan. Wah, ayamnya dianggap wis gede. Ayo dulur mangan dhisik ya. Lego rek mangan nang kene rek, mangkoke gede. Koyae lho tambahi gawe cek. Kon ya kan, mantep ya. Jalur Balungan kayak iko apa KWC, enak wes. Warak terus, bisa turun langsung iki kok muling ya. Lo campur sarian, radio. Enak dulu dong. Kroso, nak news. Yo, soto ni, arung soto ni. Yo. Yo, solo orang sak mini ayo, aku tak ngendak nama ansi selalu we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.